Jumpa berdebat.
Makasih Nok Cahayu, Gendo Ayu, Nikan Ayu Lestari. Sampun kami arso, setunggal teman kanjuk, cuma teman jenengan, mungkin datus akan jambi dengan saya, datus akan suku mewara penggali, beli kibun dematang poro bapak, setunggal nikah taksi meniko hangga yadaha. Setunggal ibun informasi, perlu kalau terakhir dematang panjenengan, dini acara meniko dibun abadikan, kalian wonten ibun youtuber, sangking sungging multimedia. Ingkang mapan ibun wonten ing Cerabak Selawung Ponorogo, ingkang ibun pangarsani, kalian menjadi ibun Oroko Mas Edi. Kunjuk di mateng sedoeng karawuh, katuran like, so subscribe, panuki kabureh, meniko wontenipun dipun tutul tanda loncengipun, kersanipun sakit barokah dan barokai acara meniko. Nggih, pangapunten, boten ngiraos, ngira-ngiraos hormat kawulo, kunjuk di mateng pepunden, selaku kepala wilayah kecamatan Selahung, Kabupaten Borogo, yang kami lihat benar-benar mempacak, Bapak Camat, nggih meniko penyaripun Mas utawi Pak Nur Rifai katuran jenggar derek Subangsih Dono Suworo. Kunjuk dumateng Menteripun sasana katuraken nuwun. Oh,
biasa benar ya pun Bapak Moh Nur Rifai enggak sambut sumbangsih Dono Suworo nggih satu tembang sebotol minuman sesarengan Sekar Irama Indonesia monggo ingkang hobi joget ampun sah isin-isin boten sah napa menika dadak nganggih ewet lan pekewet niki sedaya piantun ingkang jiwa seni wonten Bapak Camat dan Bapak dan Ramil Bapak Kapolsek sedaya ngarawuh supados saged terhibur wonten ing swasana FKPSB Kecamatan Selawu Kabupaten Ponorogo. Irama Indonesia.
Campur Sariah Indonesia, kolaborasi sound system Husbandana Audio Production. Minum
sampun babon. Oke, baik, terima kasih, matur thank you Mbak Linda yang sudah melantunkan suaranya luar biasa. Karo sapa iki? Mangga. Karo Gendo Ayu Cahayu Niken. Salondro. Salindro, Salondro. Salindro, Mas. Sukari Romo Indonesia. Mas Yuda goyang. Monggo sedulurku dari MKPSB silakan merapat dan bergoyang. Ayo goyang, Mas. Geneng opo sifatku saiki wis beda. Kowe ninggalke aku penting ke wong liya. Opo rasa tresnamu saiki wis sirna. Ing pinggir segoro sesening jero dodo pancen lara ati arep kepiye maneh kagem para-para ing sampun ngrasakaken kundur boten lagu diraken lulus sedulur ngantos kali suang-suang ugi tansah syukur rahayu kasabya kerendu saged pamengga wonten ing sadaya kanthi sehat walafiat. Ya Allah, 50 ribu, Pak.
Ege, Mas Bas, gerakan sugar-sugar. Ojo selak batinmu marang kahananku. Panas tubuhku seroso tresnoku. Apa iki sak tenane takdirku sing jawabke sliramu beto ati beto lambe. Wis kadung mati rasaku kang pas rungono tangisku beci eko. Basan ngerangge lintang ingang koso kowe tiko gawe loro marang tresno. Iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe loro adiku sepurane yen gawe loro. Tanduk boten napa-napa Mas Agus. Oke, diletis tunggal ngoten niki amane. Iya to. Siap. Ye, terima kasih Mas Agus yang sudah. Ye, matur sembah nuwun. Menyumbangkan suara saya, suaranya kok suaranya ngoten iki. Asik kondur iki. Boten nyumbang Pak niki, Pak. Dalam. Oh iya, enggak masalah, enggak masalah. Kamu raga-raga sak mau nyumbang ya? Enggak apa-apa dulu. Kagem sedulurku Bapak Ibu, ingkang badhe mirsani langkung seket wonten mriki, saged mawon monggo, ingkang merapat nggih. Terima kasih aja yeah, Ibu. Paksi bersama Sekar Irama Campur Sarinya Indonesia, ingkang wonten ing kalenggahan siang menika kerja bareng wontenipun nggih menika acara yang dikemas oleh FKPSB Kecamatan Selau Kabupaten Ponorogo dan juga menika dipun hadiri dari seluruh elemen dan juga kepala daerah. Kepala Wilayah Kecamatan Selau Kabupaten Bapak Camat dan juga Pak Kapolsek dan Ramil Bapak Kepala Desa ugi alhamdulillah menika sedoyo ingkang rawuh senajan tono alhamdulillah panggonane angel ning nyatane nggih sedoyo kanthi semangat nggih semangat nggih saged rawuh nggih Bapak alhamdulillah nggih Mbok pilih mangke wonten setunggalipun request nggih Mbok menawi wonten setunggal request gala-gala Pak Mudutipun Mbah Lurah Demang monggo duet mawon Bapak. Mboten. Nggih gala-gala. Saniki lek request niku luarang, Pak. Wis dilerekne niku, Bu. Yo, lah. Mriki lawan. Nyumbang-nyumbang. Nggih sedaya. Namung aturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan ingkang sampun kasdur rawuh wonten ing acara menika. Mbah Damuri, kula dongakne sehat terus Bapak nggih. Amin. Nggih, Pak Bud, terima kasih rawuhipun. Gala-gala permintaan dari Mbah Demang Senepo. Aduh, ini Mas Yuda kayaknya mau kondur juga ya ini. Mas, mau sok kebacut loh Mas. Bacut loh, yakin toh. Ndang. Tidak terkira itu segala galak-galak galak-galaknya.
Segala galanya
rindu segala galanya. Ayo Cahaya, pisankah Cahaya rarene hangus. Joget Cahaya. Rindu wengi wayang mbeda atiku. Sing tirta saupama kapan kaya aku bisa gegem lintang renggoh endaing rembulan. Terlalu mumpak sabar sekarang.
Oke, terima kasih suara Mbak Mayang. Kitir Suwilir, ini satu tembang khusus untuk Mbak Cahaya. Mugi-mugi taksih terhibur kagem sedulurku semuanya. Ini kok taksih setia tuhu dari ngregengaken swasana wonten ing adicara FKPSB Kecamatan Selahu Kabupaten Ponorogo.